runtik ing manah kula awit benjang wanci menapa antaraning Janaka napa dene Werkudara menika ingkang dados lelananging jagat. Ibu Betari bingung manah kula badhe budidaya kados pundi. Pranyata saking Jawata tansah ndombani dening kadigdayaning para Pandhawa. Atase Dewa Srani menika anak dewa. Malah kepara mboten bahen-bahen kula menika lak putra saking ratuning para Jawata inggih Pukulun Bathara Guru ing Suralaya. Ibu, menapa Ibu Betari tega dening kahanan kula? Alah, wong anak ratuning dewa kok kesiya-kesiya, nasibe iki gek dos pundi to Ibu? Bumi goncang kancing langit, kelap-kelap katon lir gencang ing alis. Risang maweh kandrung. Ngger kula Dewa Srani. Aja dadi kuwatir ing atimu, ngger kula Dewa Srani. Ibumu wis tanggap sasmita saka guayamu, ngger. Dok ing wingi aku ibumu wis matur kalaman bapakmu ya Hyang Pukulun Bathara Guru. Mula dina iki wis nglimpe marang jayaning para Pandhawa ngger Dewa Srani. Mula kari ngenteni dina kang prayoga golek apesing Pandhawa ngger. Bumi goncang kancing langit. Kancing langit kelap-kelap katon lir gencang ing alis sang maweh gandrung sabarang kaduluwuken Pak Dia Senggana Anoman alah Pak Dia Anoman kok ya melu lakune bocah-bocah iya anakku nggih Antasena aku krungu akeh jeriting para kawula kang ora nrimakake sewenang-wenange pamrentahan saka kahyangan. Lati alah. Aku ki janjane ya isih tedak turu ning kahyangan. Ning aku mung nuladanake. Aja dupeh kowe sak lebuning keluarga. Banjur kowe mrinani apa kang dadi tumindahe. Yen kleru ya dikandhake kleru, yen bener ya dikandhake bener. Ya bener. Yen mengkono siwa para gagih yen arep nebu sauyun ing sedapur ya kawulamu jaken wong cilik-cilik sing mbok gawake jaken. Aku malah kepara bungah. Ayo saiki munggah Suralaya. Kaya ngapa delok saurane para dewa ning Suralaya. Jabanganan dewa saya gembelo sirahe. Ana wong kang wani ngelekke malah digolekke perkarae dewa. Aja wong lanangan liya sing mbok golek iki tetungguling manudya ya aku Sri Kandi. Sawangen aku dewa. Aku wani malih klambiku sarwa abang sarwa wani dewa Sri Kandi mungsuhmu yen kowe tumindak semenang-menang ora mbok lereni.
Sri Kandi ngamuk. Durandoro. Adangan anak Pandhawa. Wadya balane Yamadipati. Wani methuki Hanuman. Hanuman. Kepara kowe malah mrinani putra-putra Pendhom, ora ngelingi kowe anak Bethaha Guru. Hanuman ora minggat dina iki kowe yen belani Sri Kandi. Ajur wandamu. Wah! Ayo ngadeg wae Hanuman.
Wah, yo yo. Wah. Wah. What? What? Roll. What the? What? Yo. Roll. What? Ah! What? Yo yo. Wah. Betara Basuki tandang ngono wong edan Trajange anak panak Pandhawa gegilane he Durandara tutup selamat angkep Durandara Bles laknat tumindak budi pakarep ning Jawata ora kena den nggo conto. Kowe manggon ning dhuwur. Jabate ing mbok cekel iku pamrentah ning Suralaya Dewa. Sabar blas ora kena patut dienggo tuladha. Yen kowe ora ngatek apa kang dadi swaraning wong cilik, sawangan karo gage pengawangmu ing Swara Srikandi pamrentahan Suralaya. Kinarya tuladha yen nganti wujuding wanita kok wani karo wong kang dhuwur pangkate yen ngono wis pancen kebangetan tumindakmu iki delok Trajange Srikandi awak wabuh ngungkuli gedene bumi malah kowe nutup sira matangkep mbok anggap aku ora bisa ngobrak-abrik Suralaya pamrentahan Suralaya ora mbok lerene nggonmu tumindak Citra tak ora arep papan drungmu wah ya wah
Yaning Talaga ati langit ambang tanpas wulan upamaneka Lintang Tulya Kusuma ya sumawur Paking sanakmu bubalem kali desa apa ingkang gawe Yang kula Nadi Guru wonten dawuh Kakang Kaneka Putra. Kula sampun nindakaken menapa ingkang dados dawuh pangandika paduka inggih menika ngrangket tetungguling pendhawa panenggahing Pandhawa ingkang nenama Werkudara ya si Bima. Monggo den ukel ukarane kados pundi? Monggo ning kula pun meling saking sekawit lho Adi Guru. Kula sampun meling saking sekawit. Ngoten. Bilih jenengan boten kebak pengati-ati mengke dados ketiwasan ingkang dados sakala mangsa malah asma paduka piyambak ingkang saged risak. Kakang Kaneka Putra ampun kuwatos ing penggalih Kakang jalan menapa? Pamrentahan ing Suralaya utawi Jawata ing Suralaya menika ingkang ngendhaleni sedaya jagat raya menika. Jenengan ngarani mekaten inggih. Yen to ngendhaleni jagat tegese iso tumindak semenang-menang ngono. Banjur dielekke ra gelem ana sing eling, ana sing ngelingke, banjur digolekke perkara terus dicekel ngono. Leboke kunjara ngono. Bethake apa ben ra kuwi amadine. Kakang kula Narada. Sedaya wau kalau sampun kula petung. Petung dos pundi? Jenengan iki malah lungguh kepenak mongko njaba menika geger. Mestine jenengan sampun midanget pribadi yen to Sri Kandi ngamuk. Sri Kandi ngamuk. Pangamu ing Sri Kandi ditutke anak Pandhawa lan wong kawula alit saka ing Marcapada
Mergi napa? Janjane ingkang boten ditrimakaken menika boten perkawis Pandhawa jenengan rangket dhateng Suralaya menika boten. Ananging ingkang utami Sang Hyang Adiguru inggih menika tumindak Budi Paduka. Ingkang semenang-menang menika anjalari nesuning para kawulalit. Inggih dinten menika Pandhawa ingkang dirangket dangu ning dangu sedaya kawula menika kelas panjenengan goleke perkara yen to panjenengan boten seneng dhateng patrape tiyang menika wau. Adi Guru, pangapunten Adi Guru. Ampun kendal-kendel kemawon. Jaba menika rame lho Adi Guru. Gondang kanjing langit. Kelap-kelap katon lir genin sanging alis. Ampun wasumelang Kakang Resikane Kaputra. Sumangga Kakang Resikane Kaputra nderek lampah kula. Lho nderek teng pundi? Manjing wonten taman ing Mahira Kencana. Menika taman ingkang rapet. Iya bener lawanging kori menika rapet bener. Nanging ingkang boten rapet menika Wibawa Paduka. Ngoten. Apa ya ora isin jenengan ki ratu ning Jawata kening perkara ngono kok umpetan delek iki. Kakang Resinarada tinimbang dangu wonten mriki malah kuciwa. Duk ing ungkure Kakang Resinarada monggo sesarengan kula manjing ing Taman Mahira Kaca Kakang Resikane Kaputra. Kita tuladan piye kuwi? Keneng perkara kok malah ndelik iki ratu gek model apa kuwi? Wah, yen aku ya isin. Malah ndelik ning Taman Mahira Kencana. Alah. Lagi tang mbok piye dadi temonane Sri Kandi karepe apa kae? Malih buta gedhe. Ngendelake kuwanenmu ya. Candangan rupa abang kabeh nganti medeni menungsa kaya ngono. Ya Sri Kandi. Bathara Nradaku didi Sri Kandi ning aku wulan dadari. Ya sekono ning aku ngerti yen kowe Sri Kandi. Sri Kandi mara gage ubiya warak napa kang dadi karepmu? Karepen aku wakiling Jawata Krungu. Dina iki aku njaluk luaring Pandhawa saka Kawah Candra Dimuka. Ping pindhone aku njaluk Jawata utawa pamrentaning Suralaya mandheg nggone semenang-menang marang titah. Aku ngerti ana sing ngandhani tumindake pamrentahan Suralaya semenang-menang iku bethake gerar kepengin dadekke ratu anake lanang yaiku si Dewasrani. Mula Dewasrani kudu diunggulake Pandhawa diasorake yen to Pandhawa isih langgeng lestari nggone jaya iku gur dadi srimpeting jeneng si Dewasrani. Narangrada tak anggap apik jenengmu mula kowe aja nyrimpeti dadi pambenging laguku. Tudono Bathara Guru ana ning ndi? Yen kowe ora nuduhke. Yen kowe ora nuduhke tak gawe karang abang sisan kowe tak udel-udel nyawamu. Aja mbok anggap aku ngewangi barang sang salah. Wong iki lho, Bathara Guru ndelek nang Taman Mahira Kencana. Pak Bang Bu Bolong. Lakonono Bathara Guru kewirangan iki. Ning yen aku ora ngrumpaka kawilujenganing Lestari Kahyangan Suralaya, lha gek dadi apa jagat iki nggo. Sri Kandi wis lali Purwoduk sina silang rasa kamanungsane. Wis ora kena dielekke nganggo sarana kang aris. Aku tak golek sarana. Paripeksa aku kudu cumantaka wani jangkah apa kang dadi kersaning Sang Hyang Adiguru. Aku bakal manjing ing Kawah Candra Dimuka tak pangkini kaya ngapa Pramandawa. Pramandawa aku njaluk tulung, Gar.
iso ngerti ya kowe Sri Kandi aku umpetan ana Taman Mahira Kencana. Yen bisa buka Taman Mahira Kencana tak sembah hidri-hidran delamaan sikil Ngwara Sri Kandi. Wah! Wah, dikira aku ora iso mukel perukara kepiye carane njimuk kowe Ndara Guru. Wah, aku ngerti dayane Taman Mahira Kencana ora kena dibuka nganggo sarana lumrah. Ndara Guru, aku ora iso mlebu Taman Mahira Kencana. Tak gawa bali Taman Mahira Kencana modar kowe ning jero. Wah! Hey! Wah! Hey! Hati-hati Bu Kulut, yen mlaku hati-hati. Iya, srimpet sithik ra apa-apa. Aku ingkang prapta ana Kawacandra Dimuka Kulut. Sang Hyang Pukulun sithik pangudal-udal. Iya, aku Bathara Narada. Wah, kakek Trada mlebu Candra Dimuka. Arep melu ngrasake panasing geni Candra Dimuka apa piye? Ora. Kowe ora bakal suwe ning kene. Ora bakal suwe. Ora bakal suwe kepiye? Wis rampung urung wis marem urung Dewaling nyiya-nyiya Pandhawa. Ngene ya kula Ngger. Aku njaluk mangapura ingkang gedhe karo kowe makili Adi Guru ora iso rawuh pribadi ana kene. Dina iki geger Suralaya ana buta ngamuk. Malah kepara nyidra Bathara Guru ingkang saiki manjing ana ing Taman Mahira Kencana. Tamane Tika Pamudon ning Arcapada yen ora kleru mlakune negara Pancala. Mula tak jaluk lup jembaring penggalihmu para Pandhawa piantunen ya nggar para dewa ing Suralaya. Bumi gonjang kanjing langit. Kelap kanca kelak katon lor rencanging alit. Aku ra sudi bantu. Wis nyonya aku kok tek penak men aku gelek. Aku wis sabiyantu. Mbok aku arep diganjar luar saka Candra Dimuka aku wegah. Aku wegah. Puntadewa apa Janaka kowe ora gelem biyantu. Sang Hyang Pukulun kula purun bantu ananging kula nyuwun bebono. Pepanane apa, Ngger? Kula mboten kepengin mulyaning gesang kula ananging kula nyuwun kandhek dugi semanten kemala tindak tanduking pamrentahan Kang Suralaya ampun ngambal-ambali malih tindak tanduk ingkang den dawahaken saking Sang Hyang Bathara Guru. Aku ingkang tak jamin Ngger, ayo tutu timbangmu Bathara Guru. Pandhawa kowe Janaka. Iya para bener aku Janaka. Sri Kandi aku dudu Sri Kandi aku Wulandari. Kandheka semene nggonmu nyidra ing Sang Hyang Bathara Guru. Yayi Sri Kandi. Kowe Janaka.
Kowe wong ing wuta ing budi aku wis sabantu dening kowe Janaka maragake meleh mripatmu. Sing tak prinani kuwi dadi janakane ning tak prinani kuwi bebeneri. Yen kowe bisa mbatang apa kang dadi kekarepanku. Aku tak manut karo kowe Dewi Sri Kandi. Ya kowe butuh wulan dadari. Manggene kabeh tindak tanduk mbuh mbelani bebener utawa njlumprung ana ing kaluputan iku mestine kudu ana pucuking. Pucuking perkara utawa pucuking wigati ora ana liya. Ya saka mareming ati. Mergo apa? Lelakon kuwi sejatine ora bakal rampung. Sing diarani bebener kalawan ingkang dianarani kleru kuwi amung manjing ana pengangen-angen utawa pangira-ngirani manungsa pribadi. Yen ora percaya marang aku sinau sejarah doing rumuhun. Tumindak cidra Cumantaka kuwi mestine ana lan tumindak bener kuwi tansah humiring bebarengan. Sri Kandi, tak kira Sang Hyang Bathara Guru wis ngrumangsani yen to Sang Hyang Bathara Guru tansah bacotake apa kang dadi kamurkane aku nyawaku ingkang dadi tanggungane Sri Kandi. Wah! Matur nuwun kula Sri Kandi apa dene sira Janaka. Lantaran Sri Kandi aku bisa eling nggonku tumindak murka. Aku wis keblithok apa kang dadi kanepsonku pribadi. Aku sarwa nuruti apa kang dadi kekarepaning keluargaku kang tundane amung gawe rugining para kawula cilik. Semono uga Janaka jembaring kesabaranmu. Tulusing budi ora ana ingkang nandingi Janaka. Wong bagus kowe putu kowe pancen utama tumindakmu. Wara Sri Kandi, nggonku matur nuwun dening sira Wara Sri Kandi. Taman Mahira Kencana kang wis mbok boyong ning Pancala, sisan dina iki tak dadekke siji dening Taman Mahira Kaca kang wis rusak. Semono uga kowe kulup ngger putuku Raden Arjuna ya Janaka. Kanggo matur nuwunku dening sira lan tumindakmu ingkang becik. Janaka kowe tak ganjar wahyu. Kaca Kencana ing muga rahayu lakumu Janaka lan kowe Wara Sri Kandi. Wah, kalah wah. Anakku wong ayu. Ponanku Janaka wah. Wah, lah wong wedok kowe anakku wong ayu Sri Kandi, Sri Kandi. Kepara dadi bungaing bapakmu aku Prabu Drupada. Pisan kowe iso mangun bali Taman Mahira Kaca. Ping pindhone kowe iso dadi jagoning kawula cilik. Memungsuhi para pamrentaning Suralaya kang wis kucem budi nalare. Mangkono Janaka, semono uga kowe uga paring pepadang dening perkara iki. Age-age gawe paripurnaning lelakon Janaka. Walah dalah. Iki sing lembung dudu kowe Janaka, dudu liyane Janaka. Besok padang ing manci aku kepengin njaluk dadi maratuamu tak pundhut mantu ya ponanku Janaka. Padha ibu malah kepara samangke Pandhawa diluari saking Candra Dimuka. Sisan yo alah ibu kebangetan Rama pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Taman Mahira Kencana diparingake den Dewi Sri Kandi. Kepara manunggal dadi siji dhateng
Taman Mairakanca. Jagat Dewa Batara. Bojo kurang ajar ngani-ngani aku. Besok kapan tak leno kowe Kakang Bathara Guru. Wis kondoro ana ing Kersapada pangestu ya mangkono. Muga ingkang tak jaluk sekabeh lelakon iki iso dadi tulodo manungsa, bisa milah lan memilih bebener ingkang kleru, kleru ingkang bebener. Kakang Kresna ingkang tak jaluk rahayu sagung dumadi. Mangkono ya, Yayi Werkudara Adika wong bagus. Ing muga ingkang tak gumuni uga ora gor tak keploki marah aku kepara bungah. Keluarga PDI Perjuangan dina iki tansah ngleluri nggone tumindak rahayu. Muga kang dongaku lan panyuwunku PDI Perjuangan tansah bela dening karepe wong cilik. Ora ninggalake wong cilik lan wani mbingkas pepambeng ingkang dadi kamulyane wong cilik. Rahayu sagung dumadi aku nderek dedung. Iya, Di Werkudara, mugi rahayu salami-laminya Werkudara.